dawuh niku terus wonten awake dhewe niki dibulan baleni ndek ati. Terus dilatih ngoten terus sing pun disebutaken iki. Awake dhewe berarti wis nolak penghalang papat. Teko awake dhewe iki. Dadi penghalang papat niki siji rezeki, nggih. Kan wis belajar rezeki. Terus kekhawatiran. Kok ngene-ngene ya opo? Akhirnya ya opo? Moten-moten musibah, nggih. Mesti nomor 3. Iki yang terakhir ini kita tentang kodok. Wong pasti ini Gusti Allah kok gak mesti. Niku. Dadi awake pun saged ilmune niki. Nek niki pun saged napa mengatasi awarit sing niki. Wa kufitamu nataha awake dicucupi biayane niku berarti niku saged ngliwati wasit ta indallahi ta'ala yang mutawakkil. Totoy. Mana ada bunyi SMS macam tu? Ada ni. Totoy. Terbaik. Saking wong-wong sing padha tawakal, sing tafwid, nggih. Saya tafwid ya tafwid. Dadi tafwid niku nyerahno urusan nang Allah Subhanahu wa taala wis gak ngatur-ngatur. Lek mutawakkil niku tawakal niku awake dhewe usahane tenanan, lunga tenanan, maupun hasilnya diserahne kali Allah Subhanahu wa taala. Termasuk dados tiyang ingkang ridho kali putusane Allah Subhanahu wa taala, sabar teng balik Allah Subhanahu wa taala. Terwasuk talina linafsika rohatal qalbi. Awake niku iso atine niki tenang. Atine niki ngasuh, badane niki ngasuh ndek dunya. Ganjaran di akhirat niki gedhe. Sajane sosok di dunya niku lek terus nek mriki niku aja ngoyo-ngoyo awake, ya kudu atine ya ngasuh. Tapi golek sing ganjarane gedhe di akhirat. Iki salah sini apa ini? Bismillahirrahmanirrahim. Tangan wajaril qadri wal mahabbati inda rabbil alamin. Faidahe malih niku derajate dhuwur, dicintai kali Allah Subhanahu wa taala. Terus niki keapian dunya akhirat niki bakal kumpul. Dalane ibadah niki jeblane kanok sing ngalang-alangi, kanok sing ngrepotake. Niki berarti wis saged ngliwati undak-undak sing angel. Bina awake dhewe niku sik teorine mulai sik lali ngono. Dadi saling boten awake simpatisan nang ulama. Dadi paling boten mugi-mugi awake dhewe eling, nggih. Eling mateng ngaji ini saged-saged. Wallahu ta'ala al-musul ayyumidaka wa iyana husni taufiqihi. Dadi Gusti Allah niku sing dijaluki awake dhewe muga-muga awake dhewe niki ditulungi, muga-muga terus diparingi taufik pitutuh ingkang saya kali Allah Subhanahu wa taala. Keranten sedaya urusan niku ing dalem kuasane Allah. Gusti Allah Maha Welas, mboten enten daya nglakoni ibadah ka ana daya-daya maksiat kecuali kabeh niku ditulung kali Allah Subhanahu wa taala. Niki kita pun sampai dumateng Uqbatul Khamisah, undang-undang sing nomor 5. Iki menika Uqbatul Bawais, undang-undang penyemangat. Jadi niki ade kudu iso ngliwati undang-undang penyemangat. Apa sing gara ade niki semangat ibadah. Suma alaika ya akhi bisairi idastaqama malakat thoriq. He dulurku lek anjen sampean iki wis jejeg dalane ya terusno mlaku sing ibadah. Lek anjen dalane iki wis gampang, penghalang iki gano. Iku ya terusno. Wa la yahsul laka sayrul mustaqim illa bisnis al khauf wa raja. Sampean gak iso mlaku jejeg kecuali sampean ngrasa khauf roja. Khauf niku wedi Allah, roja niku arep-arep Allah. Mesti khauf roja niku napa nggih wonten niki. Terus dilanggengi khauf kali roja niku hakiki. Batas khauf roja niku kudu tepat nang awake dhewe. Khauf niku artine wedi Allah, roja niku arep-arep Allah Subhanahu wa taala. Ngeten lho. Tiang khauf niku awak dhewe niki wis salat 5 waktu, zakat ya zakat, poso
poso ya poso, lek iso aji ya Jumatan, ngoten. Terus ngoten-ngoten, ya pokok ketaatan iki dilakoni kabeh. Terus awak dhewe niki wedi. Wedi lek niki gak diterima kali Allah Subhanahu wa taala. Awak dhewe tau nglakoni maksiat. Nggih tau jenenge wong gelem bahkan. Adi wedi niku pas gak disepuro karo Allah Subhanahu wa taala. Niku namine khauf. Niku nek jero ati niku kudu nggadah ngoten niku. Wedi pas waktune ade maksiat, kok pas waktu iku mati. Lah guru mesti ade nek gak ngerti ilmune niku ruwangsane taat niku maksiat. Pemane ngeten iki kula mek kepingine dilem wong ngoten. Utawa kepingine tenar ngoten. Niku kan maksiat. Ngoten. Niku nggih gak bener masuk sawangane ngaji. Dan niku kedah khauf wedi gak diterima. Matur ngeten roja. Roja niku awake dhewe dengan lakoni kaapian niku arep-arep oleh rahmati Allah Subhanahu wa taala. Terus niki langgeng kuduan. Dadi wong iku pamane kepengin swarga. Niku gawe arep-arep aku tak mlebu swarga, kepengin mlebu swarga. Tapi lakon-lakon sing gare mlebu swarga niku gak dilakoni. Niku namine dzul roja. Niku amani. Amane niku angen-angen. Angen-angen kali napa nggih? Kali cita-cita niku siji. Lek cita-citane kan dilakoni di dalane. Lek angen-angen gak mlaku di dalane tapi arep-arep teko. Niku siji. Kliru ngoten. Wakan terus kanjeng Nabi al-kaisu mandana nafsahu wa amila lima badal maut. Sing diarani wong sing cerdas